Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa lihadrati ruhi Abahul al-Basyihun wa lihadrati ruhi Syekh Abu Abdurrahman Ahmad bin Syu'aib An-Nasai. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nabal lawalipun Al-Mutasimatu. Al-Mutasimatu iku wong kang gawe andeng-andeng utawa tato. Bahasane wong sing njaluk tato utawa sing wong natoni iku ya padha dilak natine. Wa dzikrul ihtilafi lan iku nutur pasulayan ala Abdillah ibn Murrata wa sa'bi fi hadha ing dalam ikilah hadis. Abarona sahabat Ismail ibn Mas'udin kula ngucap sahabat Ismail hadasana sahabat Khalidun an Syu'bata anil A'masyi kula ngucap sahabat A'mas sampai itu kuruwisun Abdullah ibn Murrata ing Abdullah bin Murrah yuhaddisu halin ceritani Soba Abdullah anil Harithi an Abdillahi kala ngucap sapa Abdillah akilu riba utawi wong kang mangan riba wa mukiluhu lan wong kang makake riba wa katibuhu lan penulis riba idza alimu ing dalem nalikane kerja sapa ariba mukiluhu katibuhu iku wau zalika ing mengkono lah riba wal wasimatulan wong sing natoni wal mausu matulan wong sing jaluk ditatoni lil husni krana gawe bagus dalam arti mempercantik wala wisodaqatilan wong kang nyegah zakat wala wisodaqatilan wong kang nyegah zakat wal murtadulan wong kang murtad arabian kang bangsa arabi ba'dal hijrati Arabian haling dalam Yaman Arabi ba'dal hijrati dalam sakwise hijrah iku mal'ununa dilaknati kabeh ala lisani Muhammadin ing atase lisane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Abarone sapa Ziyad bin Ayyub kula ngucap sapa Ziyad. Hadasana sapa Husaimun kula ngucap sapa Husain ambana sapa Husainun wa Muhiratu Wabnu Aunin Anisyabi Anil Harithi An Aliyin Abana Rasulullah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Iku la'anang laknani sapa Rasul Akila riba ing wong kang mangan bondo riba Wamu kilahulan wong kang makaake ariba Wakati bahulan wong sing nulis riba Wamani as-sodawatilan wong sing nyegah sodakoh Wakana lanono sapa nabi kuyan hanyegah sapa nabi Anin nauhi saking nangis sambat-sambat atau nangis geru-geru arsala was mursalake ing hadis sapa Ibnu Aunin wa atau Ibnu Sa'ibi abadana sapa Hamid ibnu Mas'adada kala ngucap sapa Humaid hadasana sapa Yazid ibnu Zurai'in kala ngucap sapa Yazid hadasana sapa Ibnu Aunin Anisyabi Anil Harithi kala ngucap sapa Haris lanang laknate sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Agila riba ing wong kang mongan bondo riba wa mukilahu lan sing dipangane riba wa syahidahu lan wong sing nyekseni riba wa katibahu lan sing nulis riba wal wasimatalan wong sing natoni wal mutasimatalan wong sing njaluk ditatoni kala ngucap sapa Al Haris illa mintain kejaba sebab penyakit Pangkolan oleh dawuh sapa Nabi na'am ya wal halulan wong sing amrih ngalalake nekani utawa nikahi wong sing talak bain al hal iku wong sing muhalile wal muhalilu lan wong sing amrih dihalalake sing dadekake halal nak hal
iku mone ana wong lanang megat wong wedok nganti talak apa bain pengin nikahne mbek wong wedoke kuwi mau bojo wedoke kudu ana mu halil lahu kedue al hal kudu ana mu halile wis talak bain kok pengin wis ping 3 di rujuk meneh kuwi kudu ana apa mu halil wa mani usodaqati lan wong sing nyegah zakat wa kana lan ana sapa nabi ku yen nyegah sapa nabi anin nang kuwi saking nangis sambat-sambat walam yakulan ora dawuh sapa nabi la ana ing lafal la ana hadasana sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Khalafun yakni ngarepake sapa Qutaibah Ibnu Khalifah ta ing Ibnu Khalifah ana to Ibnu Sa'ibi anisa bi kala ngucap sapa As-Sa'bi lanang laknati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba ing wong kang mangan bondo riba wa mukilahu lan sing dipakani riba wa syahidahu lan sing nyekseni riba wa katibahu lan sing nulis riba wal wasimata lan wong sing natoni wal mutasimata lan sing njaluk ditatoni wa nahalan nyegah sapa nabi anin nahu saking nangis sambat-sambat walam yakulan radawu sapa nabi la ana ing lafal la ana sahiba ing wong kang duweni abarana sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq kambana sapa Jarirun an Umarota an Abi Zur'ata an Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah utiyah ditekani sapa Umar bimroaten kelawan wong wedok tasama kang gawe andeng-andeng utawa nato sapa imro'ah faqala nuling ngucap sapa Umar ansudu nakonake ingsun kum ing sira kabeh billahi kelawan Allah hal sami ana krungu hal sami ana krungu sapa ahadun wong siji minkum saking sira kabeh min Rasulillah saking Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngucap sapa Abu Hurairah ta Abu Hurairah fakum tunuli tangi ingsun wakul tulu ngucap esong ya Amirul Mukminin ya Amirul Mukminin ana utawi ingsun iku sami tu krungu ingsun hu ing Rasul kala ngucap sapa Umar faman nuli ing ngopo sami tak krungu sira hu ing makul tu ngucap ingsun sami tu krungu ingsun hu ing Rasul yaqulu halid dawuh sapa Rasul la tasimna aja gawe andeng-andeng utawa tato sapa sira wala tas tau simna lan aja njaluk gawe akid andeng-andeng utawa tato sapa sira al mutafallijatu iku wong kang ngrapekake untu utawa cara basa lawase dhisine pangur diratakake untune. Abarona sapa Ali bin Muhammad bin Yahya Al-Marwazi kala ngucap sapa Abu Ali hadasana sapa Abdullah bin Utsmana an Abi Hamzata an Abdul Malik bin Umairin anil Uryan bin Haythami an Qabisah bin Jabirin an Ibni Mas'udin kala ngucap sapa Ibni Mas'ud sami itu kurung ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yal anu haling laknati sapa Rasul al mutanammisati ing pira-pira wong sing mbubut rambut alis utaman misot wis wong mbubut rambut alis dibubuti kan ketok tipis ngono kuwi wal mutafallijati lan wong wedok sing ngrapekake untu wal mutasimati lan wong wedok sing tatonan utawa ngeki andeng-andeng allati ya wong wedok yuhayyirna kang ngerubah sapa allati khalqallahi ing ciptaane Allah. Kenapa dilaknati dening Nabi mergo kuwi ngrubah ciptaane Allah. Abarana sapa Muhammad bin Ma'marin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yahya bin Muhammadin kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Abu Awanata an Abdul Malik bin Umairin anil Uryan bin Haythami an Qabisah bin Jabirin an Abdullah kala ngucap sapa Abdullah sami itu kurung ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yal anu haling laknati sapa nabi al mutanammisati ing wong wedok sing mbubuti rambut alis wal mutafallijati lan wong wedok sing ngrapekake untu wal mutasimati lan wong wedok sing tatonan allati ya wong wedok
yuhayyirna kang rubah sapa allati khalqa wahi ing ciptaane Allah. Abarana sapa Ibrahim ibnu Yaqub, kula ngucap sapa Ibrahim, hadasan sapa Ali ibnul Hasan ibni Sakikin, kula ngucap sapa Ibni Sakik, ambana sapa Al Husain ibnu Waqidin, kula ngucap sapa Al Husain, hadasan sapa Abdul Malik ibnu Umairin, Anil Uryan ibnil Haythami, an Qabisa ibni Jabirin, an Abdillah, kula ngucap sapa Abdillah, sami itu kurung ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo hale dawuh sapa Rasul la anang laknati sapa Allahu Gusti Allah al mutanammisati ing wong wedok sing mbubuti rambut alis, wal mutasimati lan wong wedok sing tatonan, wal mutafallijati lan wong wedok sing ngrapekake untu, allati ya bira-bira wong wedok yuhayyirna kang rubah sapa allati khalqallahi ing ciptane Allah. Tahrimul wasri iku keharamane nglandhepake untu. Ya padha karo mutafallijat iku. Abarana sapa Muhammad bin Hatimin kula ngucap sapa Muhammad hadasana sahiban kula ngucap sapa Hibban. Hadasana sapa Abdullah an Haywata ni Suraihin kula ngucap sapa Haywa. Hadasana sapa Ayyas bin Abbasin al-Kitbani an Abil Husaini al-Himyari ana husatuhune Abil Husain iku kana ana sapa Abil Husain wa Abil Husain wa sahibun lan kanca lahu kang keduwe Abi Husain iku yal zamani netepi karone sapa Abil Husain wa sahib Aba Raihana ta ing Aba Raihana ya ta'allamani hale belajar karone sapa Abil Husain karo sahib min husaking Aba Raihana khairan ing kebagusan. Kala ngucap sapa Abil Husain fahadhara nulitu maka sapa sahibi kanca ingsun ya maning dalem suci sino fa abarana ing ngabarake ni ing ingsun sapa sahibi kanca ingsun anahu ing setuhune sahib iku sami'a krungu sapa sahib Aba Raihana ta ing Aba Raihana yang kul hale ngucap sapa Aba Raihana ing dawuh rupane ngene iki inna Rasulullah istune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku harumake sapa Rasul al-wasra ing nglandhepake untu wal wasmalan gawe andeng-andeng utawa tato watan falan bubuti rambut. Tanfa ini dalam arti bubuti rambut nopo alis. Wi diharamke dening Nabi. Abarana sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi, kula ngucap sapa Ahmad, hadasana sapa Ibnu Wahbin, kula ngucap sapa Ibnu Wahbin, abarani sapa Al-Laitsu, an Yazid bin Abi Habibin, an Abil Husaini Al-Himyari, an Abi Raihana, kula ngucap sapa Abi Raihana, balhu tutukna ing kita apa anna Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku nahanya ke sapa Rasul anil wasri saking nglandhepake untu wal wasmilan gawe andeng-andeng utawa tato. Hadasana sapa Qutaibah tu kula ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Laisu an Yazid bin Abi Habibin an Abil Husaini al-Himyari an Abi Raihana kula ngucap sapa Abi Raihana bal tutukna ing kita apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku nahanya sapa Nabi anil wasri saking nglandhepake untu wal wasmilan gawe tato. Al-kahlu iku celaan. Abarona sapa Qutaibah tu kula ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Dawud wa Dawud iku Ibnu Abdurrahman al-Attari an Abdullah bin Utsman bin Hutsaimin an Sa'id bin Jubairin an Ibnu Abbasin apa anna Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi inna min khairi akhalikum setuniku setengah saking luweh baguse pira-pira celakanmu kabeh apa al ismid iki bahan celak ismid iku bahan celak sing wireng ngoten niku innahu satune ismid iku yajlu madhangake apa ismid al-basara ing mripat wayun bitulan nukulake apa ismid asy'ara ing rambut. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahman Abdullah bin Utsman bin Husain tawi Abdullah bin Utsman bin Husain iku layyinul hadisi dhaif hadisi layyin iku maknane tipis maknane ya dhaif adahnu iku minyakan. Abarana sapa Muhammad bin Musanna kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abu Dawud kala ngucap sapa Abu Dawud hadasana
hadasana sapa Syu'batu an Simakin kula ngucap sapa Simak sama itu kurung ingsun Jabir bin Samurah ta ing Jabir bin Samurah suil ali ditakoni sapa Jabir an Saibi Rasulillah saking uwani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngucap sapa Jabir kana ono sapa nabi iku ida iddahana ing dalem nalikane minyakan. Iku ida iddahana ing dalem nalikane minyakan apa rok suhu. Mustakane nabi lam yura mongko ora iso ditingali apa Saib minhu saking nabi wa idza lam yuddahan lan ing dalem nalikane ora diminyaki apa Saib iku wau ru'ya mongko didelok apa Saib minhu saking nabi minhu saking rok suhu iku wau nabi nak minyakan niku wani ora ketok tapi nak pas ora minyakan wani apa ketok azak faronu iku minyak yakfaron. Ngabarana sapa Muhammad bin Ali bin Maimunin kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Al-Qa Nabi kula ngucap sapa Al-Qa Nabi hadasana sapa Abdullah bin Zaidin an abihi apa ana Ibnu Umar Rasulullah Ibnu Umar iku kana ana sapa Ibnu Umar iku yasbuhu nyablon sapa Ibnu Umar siabahu ing pakaiane Ibnu Umar nyablon ki yo memberi warna bisa faroni kelawan gunakake minyak za'faron fagilan nulitu ucapake sapa lahu Ibnu Umar faqala nuli ngucap sapa Ibnu Umar kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yasbuhu nyablon utawa mewarnai sapa Rasul al ambaru iku minyak ambar abarana sapa Abu Ubaidah bin Abi Safari an Abdi Somad bin Abdul Warith kala ngucap sapa Abdi Somad hadasana sapa Babrun al-Muzakliku kala ngucap sapa Babrun hadasana sapa Abdullah bin Ata'in al-Hashimiyyu an Muhammad bin Ali kala ngucap sapa Muhammad sa'altu takon ingsun Aisyah ta ing Aisyah akana ana tohono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ya tayyabu nggawa minyak wangi sapa nabi kala ngucap sapa Aisyah na'am ya bizika rotiti bi kelawan patute minyak wangi al miski yo minyak misik wal anbari lan minyak anbar yo sepantese minyak wangi nggo minyak kuwi aja berlebihan minyak berlebihan setengah wadah dienggo sedina wes kuwi kancane sing sisihan ya tersiksa ambune nganti marake apa ngeluh sirah sewajari tur sebisa mungkin wong lanang ya nggunakake minyak sing gawe wong lanang kan ada ketentuan oh iki minyake wong lanang wong wedok ya nggunakake minyak sing gawene wong wedok aja malah wong lanang nggo minyake wong wedok lha kuwi ora pantes utawa sewalike wong wedok nggo minyake wong lanang wis ana jatahe dhewe-dhewe al-faslu iku perbedaan bainati birrijali ing dalem antarane minyak wangine wong lanang wa bin nisa'i lan minyak wangine wong wedok lha iki entes wis disinggung wis langsung dibahas. Aja wong lanang malah nggo minyake wong wedok utawa sewalike kuwi ora pantes ngono kuwi. Akhirana sapa Ahmad bin Sulaiman kula ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Abu Dawud yakni ngarepake sapa Ahmad al-Hafri ya ing al-Hafri an Sufyana anil Jurairi an Abi Nadrata an rajulin an Abi Hurairah kula ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tibur rijali utawi minyak wangine wong lanang iku ma minyak wangi zahara kang jelas apa rihuhu ambune tibur rijal wa khafi lan samar apa launuhu wernane ma. Dadi minyake wong lanang ki ambune jelas ning werna minyake kuwi patek samar ora patek apa jelas. Wati buni saiki ta minyak wong wedok iku mah minyak dhahara kang jelas apa launuhu warnane ma wa khafiyalan samar apa rihuhu ambune ma. Nah, wong wedok kuwi mencolok warnane warna mencolok warna minyake niku wau.
Abarona sapa Ibnu Ali ibni Maimunin Ar-Raqi kula ngucap sapa Ibni Maimun. Hadasana sapa Muhammad ibnu Yusuf Al-Firjabi kula ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Sufyanu Anil Jurairi an Abi Nadrata Anil Taufawi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi, tibu rijal utawi minyake pira-pira wong lanang iku ma perkara luharo kang jelas. Apa rihu ambune mah wa khofiyalan samar apa launuhu warnane mah wa tibune saiki utawi minyake wong wedok iku mah perkara utawa minyak luharo kang jelas apa launuhu warnane mah wa khofiyalan samar apa rihu ambune mah aja butibi iku luweh wangine minyak wangi. Abadana sapa Abdurrahman ibnu Muhammad ibni Salamin kula ngucap sapa Abdurrahman. Hadasana sapa Sababah kula ngucap sapa Sababah. Hadasana sapa Subatu an Hulaid ibni Ja'farin an Abi Nadrata an Abi Sa'idin Al-Khudri kula ngucap sapa Abi Sa'id kula dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna imra'atan setuhune wong wedok min Bani Israil saking Bani Israil iku itahudat ngalap sapa imra'ah khotiman ing ali-ali. Khotaman ing ali-ali min zahabin saking emas. Wa hasad lan nelesi sapa imro'ah hu ing khotam miskan ing minyak misik. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa utawi miskan iku atyabu tibi luweh wangine minyak wangi. Kidawe Nabi, huwa atyabu tib wangine minyak wangi iki apa minyak misik. Tapi sing misik sing asli. Aja misik-misikan ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. At-taza'faru iku nggunakake minyak za'faron. Minyak za'faron ini identik untuk minyak perempuan. Aja digunakake. Wal haluku lan minyak campuran za'faron lan minyak liya. Nak haluk iku minyak za'faron dicampur minyak liya. Abarana sapa Muhammad bin Mansurin kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Sufyanu an Imran bin Tabyana an Hakim bin Sa'din an Abi Hurairah kula ngucap sapa Abi Hurairah ja'a teka sapa rajulun wong lanang ila Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bihi ku ing dalem awake rajul iku wau rotun utawi gupak min halukin saking minyak campuran za'faron lan minyak liyane. Ana wong lanang teko ning Nabi niku ning awake gupak minyak haluk. Minyak haluk ku ya apa wae? Minyak campuran za'faron karo minyak yang lain. Faqala nuli dawuh lahu maring rajul sapa Nabi idhab budala sapa sira fankah nulim bersihna sapa sira hu ing ratun kan bekas ning pakaiane ngono kuwi diresiki Sumatan nuli nekani sapa rajul hu ing Nabi faqala nuli dawuh sapa Nabi idhab budala sira fankah nuli ngresiki ana sapa sira hu ing ratun kuwi lho bekas minyakmu isih ana ning pakaianmu diresiki. Sumatan nuli nekani sapa rajul hu ing Nabi faqala nuli dawuh sapa Nabi idhab budala sira fankah nuli mbasuh utawa bersihna sapa sira hu ing ratun nganti ping 3. Sumalataut nuli aja baleni meneh sapa sira, aja baleni meneh wong lanang kaya ngono kuwi. Mergo kuwi za'faron ini identik untuk minyak perempuan. Abarana sapa Muhammad bin Abdul A'la kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Khalidun an Syu'bah an Atha ibn Sa'ibi kula ngucap sapa Atha sami tu kurung esun Abu Hafs bin Amrin ing Abu Hafs bin Amr kula ngucap sapa Abu Hafs ala ithrihi ing atase labet-labete Abu Hafs yuhadisu alin ceritani sapa Abu Hafs an Ya'lab ni Murrata anahu sadune Ya'la iku maro lewat sapa Ya'la ala nabi ing atase ketemu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa hali utawi Ya'la iku mutahallikun wong kang nganggo minyak haluk. Aku lan dawuh sapa Nabi lahu maring Ya'la halaka ana ta iku keduwe sira imraatun utawi bojo wedok lha kowe nggo minyak ngono kowe pondhe bojo wedok kultu ngucap ingsun la mboten
Boten Nabi kula dereng gadah. Kala dawuh sapa Nabi, fasil basuh sira hu ing khaluk. Hu ing khaluk iku wae kana dihapus. Suma ahsin nuli busa utawa ngapusa sira utawa basuh sira hu ing khaluk. Sumala taun nuli jumbaleni sapa sira. Mergo identik karo minyake wong wedok. Bukan hanya untuk minyak ini, tapi untuk segala macam minyak yang berlaku ning zaman sakniki. Sing minyak gawene wong wedok ya wong lanang aja nggunakake. Utawa sewalike, sing kuwi minyak identik gawe wong lanang, wong wedok ya aja nggunakake. Wis ana jatahe dhewe-dhewe. Abarona sapa mahantu nuhailana. Mergo napa? Iki mengajarkan Nabi. Wong lanang ya kudu kaya wong lanang, wong wedok ya kudu kaya wong wedok. Wong wedok nyerupani wong lanang, utawa wong lanang nyerupani wong wedok. Kuwi ya keliru, ora panggonane. Kabeh kuwi ana nggon-nggonane. Abarona sapa Mahmud bin Huailan kula ngucap sapa Mahmud hadasana sapa Abu Dawud kula ngucap sapa Abu Dawud hadasana sapa Syu'batu ana Ata'in kula ngucap sapa Ata sami itu kurung ingsun Hafs bin Amrin ing Hafs bin Amr an ya'lam ni murata apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku absara mirsani sapa nabi rajulan ing wong lanang mutakhalliqan kang gunakake minyak kholuk. Kala dawuh sapa nabi idhab budala sira fasin nulim basuwa sira hu ing kholuk iku wau summa ahsin nulim basuwa sira hu ing kholuk wala ta'ud lan aja mbeleni sapa sira nganti kon ngresiki. Abarona sapa Muhammad bin Musanna kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abu Dawud kula ngucap sapa Abu Dawud hadasana sapa Syu'batu an Ata'in an Ibni Amrin an rajulin an Ya'la nahwahu alis padane hadis khalafan ulayani hu ing hadis sapa Sufyan rawang riwayatake hu ing hadis an Ata ibni Sa'ibi an Abdillah ibni Hafsin an Ya'la. Abarona sapa Muhammad bin Nadir ibni Musawirin kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Sufyanu an Ata ibni Sa'ibi an Abdillah ibni Hafsin an Ya'la ibni Murata as-Saqafi kula ngucap sapa Ya'la absara ningalini ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wabilan iku ing dalem awak ingsun rotun utawi gopak minyak min kholukin saking minyak kholuk kuwi ya campuran faron karo minyak liyane. Kala dawuh sapa Nabi ya Ya'la laka iku kedue sira imra'atun utawi bojo wedok. Lha kowe wis duwe bojo wedok kultu ngucap ingsun la mboten. Kala dawuh sapa Nabi asil basuh sira hu ing khaluk sumala taun nuli jombeleni sapa sira suma asil nuli basuh sapa sira ing khaluk sumala taud suma ahsilhu sumala taud. Kala ngucap sapa Ya'la Fagosal tu nulim baso ingsun hu ing kholuk sumalam aut nuli ora baleni meneh ingsun sumahosal tu nuli baso ingsun hu ing kholuk sumalam aut nuli ora baleni meneh ingsun sumahosal tu nuli baso ingsun hu ing kholuk sumalam aut. Abarani sapa Ismail bin Yaqub as-Sabkhiyu kala ngucap sapa Ismail hadasana sapa Ibnu Musa yakni ngarepake sapa Ibnu Musa Muhammad dan ing Muhammad kala ngucap sapa Muhammad akhbarani sapa Abi an Ata ibni Sa'ibi an Abdillah ibni Hafsin an Ya'la kala ngucap sapa Ya'la maror tu lewat ingsun ala Rasulih ing atase ketemu Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ana utawi ingsun iku mutakhallikun wong kang nganggo minyak kholuk. Pakola nuli dawuh sapa Nabi ayaklah tegese Ya'la halaka ana ta iku kedue sira imra'atun ta wong wedok kultu ngucap ingsun la mboten. Kala dawuh sapa Nabi idhab budala sira fasil nuli basuh sirahu ing kholuk summa ahsil nuli basuh sirahu ing kholuk summa ahsil nuli basuh sirahu ing kholuk summa la taud nuli aja mbeleni sira. Kala ngucap sapa Ya'la fadhhabtu nuli budal ingsun fa asal fa hosal tu nuli basuh ingsun hu ing kholuk summa hosal tu nuli basuh ingsun hu ing kholuk summa hosal tu sumalam aut nuli ora mbeleni ingsun. Maiku perkara yuk rohu kang digethingi apa malini sae kedue wong wedok minati binyatane minyak. Abarona sapa Ismail bin Mas'udin kula ngucap sapa Ismail hadasana sapa Khalidun
Kala ngucap sapa Khalid hadatsana sapa Tsabitun wa huwa tawi Tsabit iku Ibnu Imarata an Hunaim ibn Qaisin anil Asy'ari kala ngucap sapa Al Asy'ari kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayuma imra'atin utawi ndi-ndine wong wedok iku istak tarot nggunakake minyak atur sapa imra'ah ki jeneng minyak atur amrih nggunakake minyak atur famarot nuli lewat sapa imra'ah ala kaum ing ngatasé ketemu kaum liyajidu krana yen toh nemu sapa kaum min riha saking ambune atur iku wau minyak atur iku wau fahiya mongko utawi atur iku zaniatun oleh dosane wong wedok sing zina cara dene nggunakake minyak sing iso ndadekake wong lanang kuwi birahi kuwi jenenge minyak atur malah gawe memeti wong lanang liya golek simpatine wong lanang liya nggo minyak sing wangi ngono kuwi ana wong lanang lewat dilewati ana wong lanang jagongan dilewati lah wong lanang wah ambune wangine kaya ngene wis wong wedok wis ambune wangine kok ngene mendah kuwi kaya piye lah ngono kuwi fahiya zaniatun kuwi entuk dosane wong sing zina dadi ya nggunakake minyak sing sewajare ihtisalul mar'ati ku aduse wong wedok minati bisa nggunakake minyak wangi Abarona sapa Muhammad bin Ismail bin Ibrahim kula ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Sulaiman bin Dawud bin Ali bin Abdullah bin Al-Basi Al-Hasimi kula ngucap sapa Sulaiman hadatsana sapa Ibrahim bin Sa'din kula ngucap sapa Ibrahim sami itu kurang ingsun Sofwan bin Sulaiman walam asmalan rang kurang ingsun min Sofwan saking Sofyan huruh ing seleyane hadis yukhatisu alin ceritane sapa Sofwan an rajulin saking wong lanang sikotin kang kena dipercaya an Abi Hurairah ta kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kharajat ing dalem nalikane mentu sapa almar'atu wong wedok ilal masjid maring masjid faltah tasil mongko becik adus sapa imro'ah minati bisa minyak wangi kamata tasilu kaya oleh adus sapa imro'ah minal janabati saking adus janabat muhtasarun hadal hadis iku muhtasarun diringkes dadi wong wedok iku nek iso serkep adus aja keset malah ora tau adus gilani ngono kuwi rong dina ora tau adus wae Anak iku larangan lil mar'ati kedue wong wedok antas tahida ing ya entah nekani sapa mar'ah as-sholata ing salat. Idza sobat ing dalem nalikane mekenani sapa imro'ah minal bukhur saking minyak bukhur. Minyak bukhur kuwi minyak sing diobong. Utawa minyak sing dibakar. Kuwi jenenge napa bukhur. Abarona sapa Muhammad bin Hisham bin Isa al-Baghdadi kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Abu Al-Qamata al-Farwi Abdullah bin Muhammadin ya Abdullah bin Muhammad kala ngucap sapa Abdullah hadatsani sapa Yazid bin Husaifata an Busr bin Sa'idin an Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayuma imro'atin utawi ndene wong wedok iku asobat maknani sapa imro'ah bakhuron ing minyak bakar fala tashhad monggo aja nekani sapa imro'ah makna ing dalem sartane kita al isya ing salat isya al akhirata kang akhir kala ngucap sapa Abu Abdurrahman la a'lamu ora ngerti ingsun ahadan ing wong suwiji taba kang ngetut mburi sapa ahad ya Yazid na Husaifah ing Yazid bin Husaifah an Busr bin Sa'idin ala qolhi ngatasi pengucape Yazid an Abi Hurairah waqat khalafa lan teman-teman nulayani hu ing hadis sapa Yaqub bin Abdullah bin al-Ashadji rawang riwayatake hu ing hadis rawang riwayatake sapa al-Ashadji hu ing hadis an Zainab as-Saqafiyati abarone sapa Hilal bin Ala ibni Hilalin kala ngucap sapa Hilal hadatsana sapa Mu'allam nu Asadin kala ngucap sapa Mu'alla hadatsana sapa Wuhaibun an Muhammad ibn Ajlana an Yaqub bin Abdullah ibn al-Ashadji an Busr bin Sa'idin an Zainab imra'ati
binti Abdillah ya bojo wedoke Abdillah. Kala ngucap sapa Zainab. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza sahidat ing dalem nalikane nekani sapa ahadukunna salah siji kabeh gawe wong wedok salatal isya ing salat isya fala tamassa mengko aja demek sapa ahadakunna tiban ing minyak wangi. Abarana sapa Ishaq bin Ibrahim kula ngucap sapa Ishaq ambana sapa Jarirun an ibni Ajlana an Bukair ibni Abdillah ibn al-Ashaji an Busrib ibn Sa'idin an Zainab imrata Abdillah wa bojo Abdillah kala ngucap sapa Zainab kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sahidat ing dalem nalikane nekani sapa ihdakuna salah siji kabeh gaene wong wedok iki al isya ing salat isya fala tamassa mongko aja ndemik dalam arti maknane nganggo sapa ihdakuna tiban ing minyak wangi. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahman hadis Yahya iku hadis Yahya wa Jaririn lan Jarin iku aula luweh utama biswabi kelawan benere min hadis Wuhaib bin Khalidin timbang hadis Wuhaib. Wallahu tawi Gusti Allah taala halimul rawah wa alamu zat kang maha mudaneni. Abaroni sapa Ahmad bin Sa'id bin Yaqub al-Himsi. Kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Utsman bin Sa'idin. Kala ngucap sapa Utsman hadasana sapa Al-Laisu an Bukair bin al-Ashaji an Busr bin Sa'idin an Zainab as-Saqafiyati. Abana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi ayyatukunna utawi endimu wedok kabeh ayatukunna utawi endi-endine wong wedokmu kabeh iku kharajat metu sapa ayatukunna ilal masjid nuju maring masjid fala takrobanna mengojo nyedaki temen sapa ayatakunna tiban ing minyak wangi mergo apa iku ndadekke wong lanang cara dene malah nyenengno wong lanang. Abarana sapa Amr bin Ali kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Abu Dawud kala ngucap sapa Abu Dawud hadasana sapa Ibrahim bin Sa'din an Muhammad bin Abdullah al-Qurashi an Bukair bin Ashaji an Zainab as-Saqafiyati imraati Abdullah ya bojo wedoke Abdullah abana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku amaro perintah sapa Rasul ha ing Zainab Allah tamasang yen ora gunakake ton demek sapa Zainab atiba ing minyak wangi idza kharajat ing dalem nalikane metu sapa Zainab ilal isya'i nuju maring salat isya al akhirati kang akhir. Ahbarona sapa Abu Bakar bin Ali kula ngucap sapa Abu Bakar hadasana sapa Mansur bin Abi Muzahimin kula ngucap sapa Mansur ambana sapa Ibrahim bin Sa'din an abihi an Muhammad bin Abdullah bin Amr bin Hishamin an Bugairin an Busr bin Sa'idin an Zainab as-Saqafiyati abana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul idza kharajat ing dalem nalikane metu sapa almaratu wong wedok ilal isya'i maring salat isya al akhirat kang akhir fala tamassa mengojo demek sapa imro'ah tiban ing minyak wangi ambaroni sapa Yusuf bin Sa'idin kala ngucap sapa Yusuf balahu tutukni ing ingsun an Hajjajin saking Hajjat an ibni Jurejin ambaroni sapa Yad bin Sa'din an ibni Shihabin an Busr bin Sa'idin an Zainab as-Saqafiyati kala ngucap sapa Zainab kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza syahidat ing dalem nalikane nekani sapa hadukuna salah siji kabeh wedok as-sholata ing salat fala tamassa menggojo demek sapa ihdakuna tiban ing minyak wangi kala ngucap sapa Abdurrahman wa hadza tawikil hadis iku ghairu mahfuzin ora diapal min hadis Zuhri saking hadise Az-Zuhri al-bukhuru iku minyak bukhur utawa minyak sing dibakar. Abarana sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi Abu Thahir ya Abu Thahir kala ngucap sapa Abu Thahir ambana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahbin abarani sapa Makhramata an abihi an Nafi'in kala ngucap sapa Nafi kana ana sapa Ibnu Umar iku ida istajmara ing dalem nalikane mbakar minyak sapa Ibnu Umar istajmara mongko ngobong minyak
wangi to minyak sapa Ibnu Umar iku wau bil uluwati kelawan kayu gaharu. Jadi nak meh bakar minyak iku digunakake nganggo apa? Kayu gaharu. Karena kayu gaharu ini juga baunya haru. Sing biasane gawe campuran-campuran minyak itu biasanya kayu gaharu niku sing mengeluarkan aroma yang sangat harum. Kharamutarratin kang ora diwenehi minyak atur. Ora campuri minyak atur. Mergo minyak atur iki minyake wangine ra karuan. Mergo minyak atur iki biasa digunakake gawe apa wong wedok. Wa bikafurin lan ora diwenehi kapur barus. Wa yatrahu kang nibakake sapa iku wau Ibnu Umar, yatrahu kang nibakake sapa Ibnu Umar hu ing kafur ma'al uluwati ing dalem sartane kayu gaharu. Dadi kayu gaharu ini hanya kayu gaharu ora dicampuri kapur barus. Semangkolan nuli ngucap sapa Ibnu Umar hakada kaya mangkene ikilah mutarrot kafur kana ana apa kelakon iku yastajmiru ngobong minyak sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki Ibnu Umar menjelaskan anggone Nabi niku nalikane apa ngobong minyak iku tanpa dicampuri minyak atur karo apa kapur barus. Al-karahiyatu iku perkara sing benjini linisai kedue wong wedok fi idharil khuli ing dalem mamerake to jelasake perhiasan wa dhahabilan mas. Abarona sapa Wahb bin Bayanin kula ngucap sapa Wahab hadasana sapa Ibnu Wahbin kula ngucap sapa Ibnu Wahbin ambana sapa Amr bin Al-Harithi apa ana Aba Usana tasna Aba Usana wa hiya Aba Usana Al-Mu'afiriyu iku hadasan cerita sapa Aba Usana hu ing Amr iku sami krungu sapa Aba Usana Uqbah bin Amir Uqbah bin Amir yubiru hal ngabarake sapa Uqbah apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasul iku yamna unyaka sapa Rasul ahlahu ing keluargane Rasul al hilyata ing nganggo perhiasan wal hariran sutra sing tipis kaya kula dawuh sapa Nabi in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku tuhibbuna seneng sapa sira kabeh hilyatal jannati ing perhiasane utawa pepayese swarga wa haririha lan sutrane jannah falatal basu mongko aja nganggo sapa sira kabeh ha ing hilyah fid dunya ing dalem dunya. Abarana sapa Ali bin Hujrin kula ngucap sapa Ali hadasana sapa Jarirun an Mansurin wa ambana sapa Muhammad bin Basharin kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdurrahman kula ngucap sapa Abdurrahman hadasana sapa Sufyanu an Mansurin an Rib'iin anin ro'atihi saking bojo wedoke Rib'i an ukhti Hudzaifah saking dulur wedoke Hudzaifah kala ngucap sapa ukhti Hudzaifah khutbahna ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakola nuli dawuh sapa Rasul ya maksara nisa'i rombongane utawa gerombolane wong wedok. Ama eling-eling lakuna tetap kedue sira kabeh fil fiddatin dalem perak. Mau tawi perhiasan tahalaina kang nganggo perhiasan sapa sira. Ama eling-eling inna usrine kelakuan iku laisa raono apa min imra'atin saking wong wedok tahallat kang nganggo perhiasan sapa imra'ah zahaban ing emas tudhiru khali ngetokake utawa dipamerke tudhiru khali ngetokake utawa mamerake sapa imra'ah hu ing zahab illa udzibat kejaba disiksa sapa imra'ah bihi sebab zahab
pamer. Lah bar tuku gelang anyar, gelange dienggo kabeh rintik-rintik wah akeh tekan pundi kene isi sikut mbek tangane iso kemplawe ngene-ngene. Lah kowe meh dolan rono mbek gelange iso dipamerke ngono kuwi mbek tangane ngene-ngene. Pemene ali-aline anyar, tangane wah drisiku kok apik men ya jebule mbek ngene-ngene meh pamer apa. Ali-ali. Lah kuwi aja ngono kuwi ya nganggo perhiasan boleh ning sewajarnya. Aja berlebihan tok walung rintik-rintik ngene iki 20 dienggo kabeh. Ya gen ngetarane nak perhiasane akeh dienggo kabeh. Apa meneh nganti berlebihan ben ketok kaya wong sing duwe emas akeh nganti apa nyewa emas. Usum to zaman saiki penyewaan emas. Wah ketoke emas gede-gede ngono kuwi jebul ora nggone dhewe jebul apa nyewa. Kuwi rak demi untuk mendapat justifikasi dari orang ben dianggap nak wong sing bondone akeh. Ukuran bondo akeh kok mung perhiasan. Bondo akeh kuwi ya aset. Ora diitung didelok saka perhiasane. Kadang ngono dumeh gelange anyar ora keteng mung sak kolong ngono kuwi ya wani pamer. Tangane ya iso kemplawe ngono mlaku ya tangane iso ngenak ngene. Gerincing ngono kuwi. Ben ngerti kanca-kancane ben ngerti nak emase gelange iku apa anyar. Aja ngono kuwi, aja dipamerke. Akhirnya sapa Mahadum Nadil A'la kala ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Al-Mu'tamir kala ngucap sapa Al-Mu'tamir. Sama itu krungu ingsun Mansuron ing Mansur. Yo hadis wale ngucap, yo hadis wale critakake sapa Mansur an Rib'iyin, an imraati saking bojo wedoke Rib'i. An ukhti Hudzaifah saking dulur wedoke Hudzaifah. Qalat ngucap sapa ukhti Hudzaifah, khotbah midatone nak ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakolan wedoke sapa Nabi ya nasarane saihi rombongane pira-pira wong wedok. Ama eling-eling lakune iku hak kedue sira kabeh. Fil fillating dalem perak, ma utawi perhiasan. Tahalaina kang nggunakake perhiasan sapa sira. Ama eling-eling inna husnul kelakuan. Laisa ora ono min kuna iku setengah lagi sira kabeh sapa imro'atun wong wedok tukhal kang gunakake perhiasan sapa imra'ah. Wis mestine wong wedok iku seneng gunakake perhiasan. Kuwi wis gawane wong wedok. Zahaban ing emas. Tudhiru hale jelasake to ngetokake to mamerake sapa imro'ah hu ing zahab illa udzibat iku illa udzibat kejaba disiksa sapa imro'ah bihi sebab zahab. Iso disiksa lho iya iso disiksa kowe pamer ngono kuwi paralah apa narik wong sing apa iri. Iso uga malah narik wong sing meh berbuat apa jahat. Ora reti kalemu tarik wong ya ora ngerti ngono kuwi. Siksaane ya iso uga ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Ahdarana sapa Abdullah bin Sa'idin kula ngucap sapa Abdullah. Hadasana sapa Mu'adz bin Hisamin kula ngucap sapa Mu'adz. Hadasani sapa Abi an Yahya bin Abi Katsirin kula ngucap sapa Yahya. Hadasani sapa Mahmud bin Amrin. Apa anna Asma'a binta Yazid asni Asma anak wedoke Yazid. Iku hadasat ceritane sapa Asma hu ing Mahmud. Apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul ayyuma imra'atin utawi endi-endine wong wedok iku tahallat nggawa perhiasan sapa imra'ah yakni ngarepake sapa Nabi bikila daten kelawan kalung min dhahabin saking emas. Cuila mengko didadekake fi unukiha ing dalem gulune imro'ah apa misluha sepadane koladah dinggone emas minanari saking geni. Nganggo emas kok sak pirang-pirang nganti lewer dawa orang lewer dawa ora lega. Wa ayyuma imra'atin utawa ndende wong wedok iku jalan ndadekake sapa imro'ah fi uduniha ing dalem kupinge imro'ah khurson ing anting-anting. Lah sing pantes nganggo anting-anting iku wong lanang apa wong wedok? Wong wedok, wong lanang anting-antingan kuwi yo banci berarti kuwi ngono. Ngendhapun saking emas. Jala monggo ndadekake sapa Allah Gusti Allah. Fi uduniya ing dalem kupinge imro'ah mislahu ing sepadane khurson anting-anting kuwi mau khurson ing anting-anting minan nari saking neraka yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Apa terus ndak boleh
dibolehkan ning ojo berlebihan. Sing penting niku ojo berlebihan. Ya wis wedok, wong wedok kuwi wis pancen gawane kuwi seneng perhiasan. Ning gunakan perhiasan itu sewajarnya, jangan berlebihan. Barona istirahat riyen.